tambal ban kok di matne iki lho. Lah ya ora dimatok leri pentile mbledos. Ya apa? Iki ngono semuk. Semuk kok bediyang iki lho. Pambune kaya merang. Yo kancen karo disikeki merang ngono ku yo jumbuhne kok. Lah iya. Jumbuhke nak cara pamane MC-ne ganteng-ganteng, sindene ayu-ayu yo sing dikeki minyak ngono kuwi. Minyak sing wangi-wangi. Iki yo paling yo merang, yo menyan. Apa? Mergo yo mbuh. Kawane Apa muni MC-ne Lah iya. Wedhus lah iya. Sapa sing kaya wedhus muni MC-ne kaya wedhus? Kaya ora kaya wedhus jenengan ki. Kaya apa wi? Nyambik. Ya lagi iki lho Pak ngonekne anak. Andane. Nyambik iki apa? Gawa nyambi ngene ta. Dadak ditegesne bareng nyambik ki apa? Piro? Oh lah lah. Layak ini ning percis kok seliro tenan. Yo klawu-klawune. Lah iki nang ganteng malah ora laris. Gak laris ya? Lha lah ndekne Pak enggak tahu ditandani ganteng ya Pak ya. Wala malah. Apa iyo? Lho. Ora payu. Aku wong pangkli. Malah ora kenal kok. Mulai lawang ditutup kok no. Lho, Gak ngono. Lah biasane lek kok dadi kaneng jarang lah. bojone. Kira tanggane lho malah kacau. Oh iya. Sugeng dalu niki Pak Andrian sing pundi nggih? Lah niku kula derek mau yo niku undangan kene. Apa? Pak Andrian Ora iki. ana catetane undangan. Asmane sinten to, Bu? Pak sinten? Kula nuwun sewu. Pak Joko. Kulino awak Ngoten. kontrol iki ora patek mudeng. Ora patek krungu. Ya ora patek krungu aku. Nun sewu. Asmane sinten nika? Pak Joko. Oh, Pak Joko. Aja gampang percaya saiki, Nduk. Pripun? Aja gampang percaya. Saiki cah lanang akeh muni Joko jebule wis nyunatno kok, Nduk. Pak, Ora rek perkara Joko ngakune isih Joko urung rabi ngono ora. Joko niku asma. Asmane niku Joko. Asmane memang Joko kok. Ngono ta? Mboten status kok iso. Oh, nggih. Piye? Piye jane karo bukan nggih tok. Sampeyan roh aku nek kaya tom-tomen ngono lho. Lah modele ya ngono kok. Heran aku nggih. Sembah nuwun nggih. Niki garwane ketara seragam Mas. Garwane nggih Mas. Ya Allah Mas. Mboten. Sing putri wayune kaya widadari. Terus, Sing kakung biasa. niku pun jodone kaya to. Maksudnya biasa ampun nderekke iki ya mesti sarimbit. Oh, Nggih. ngono. Nggih Bu, kula nggih gadah. Takon. Piye? Anu, bojone jenengan nggih mek Bang Mekar. Lho lah kok dadak mekar Gadah. piring. Gadah bayare ping 52 gadah. Bayo. Apal sae. Oke men Pak. Bojoku melok njukuk kok. Ngono. Bojone Kang Jolang ki Sing kakung langsung Pripun? ngunjuk kopi Mas. Kaget nek garwane iki ya duwe. Lah, aduh. Wah, nggih sugeng dalu Pak Joko sugeng dalu di Pak Joko ya wa ya. Lah, ya piye Legae iki? pundi to Mbak Pak Joko? Tengah jeng mriko le. Nggih. Nggih. Oh, alah nggih. Nah, nika. Oh, lah iki ya melok anu. Sing gendut iki. Bayo Mas. Nun sewu nggih Mas. Sugeng dalu.
Nah, nek niku Padahal Joko eh niku. ora. Piye, Pak? Ngene iki lho. Piye? Awakmu karo awakku ki aja gampang percaya ndeloke netra. Lah napa? Lah iki ning TikTok bagus ning kene ngene iki. Piye? Oh niku sing teng TikTok ganteng agak anu nyanyi-nyanyi ki, Pak. Bisnya digawe langsing. Iya. Oke, jebule niki bakal mantu, Bu. Lho kok bakal mantuk? Bro, salatem pirang wektu nek iso entuk mara tuwa apike ngono. Ya hanya. Omongnya Senengane seneng lho. ya 5 wektu to, Mas. Wah, Gusti. Bu, nuwun sewu. Teng sale niku pun mentok niku, Bu. Ya awan, Nduk. Anu ya, Nduk, sing sabar. Iki dadi bojone iki sing sabar nggih, wong ancen anane ya iku. Nggih, sabar. Ya Allah, iki aku jempol untuk panjenengane mara tuwa yang keren. Lah napa kok keren? Kok bakal mantu apa anane? Apa anane? Beyo suwun ya Le ya. Anu Padu nemke meri to. Hati-hati ya Le ya. Kok hati-hati nyapa? Hati-hati ndingi tanggaku ya lemu kaya sampean. Nuwun sewu lho. Piye? Katokane geblak kita mbong. Lah kok iso katokan geblak Lah piye? dijunjung siji nguri ra ono sendekane. Geblak ngono. Alah. Ya Le, ya iki termasuk seniman. Betul, koncone awak dhewe. Saiki melok sinetron apa lek kae sing sinetron apa kae? Oh iya, melok sinetron sing judule Balas Dendam iku lho. tak kira Sinetron kok bales Lah niku dendam. tok sebagai tokoh napa, Pak? Sukses iki ya. Tokohnya sebagai napa niku? Oh iya tak takoki. Sebagai apa ta Le? Oh alah iya. Napa, Apa Pak? Kang? Apa mau? Lah kok lah nek urung paham ki ya aja ngaleh. Lah sampean ora ngerti kejadiane. Tak takoki sebagai apa ya, Le? Ya ora cetha kok. Nggih, sukses kangge sapa iki asmane lali aku. Iya, lah Joko. Joko apa? Ora. Otot. Otot. Le iki sukses ya Le. Iki wah pengedram terkenal iki. Oh. Yen wis tau melu sapa-sapa angger melu wong dikon lunga. Lah kok ngono? Kok melu sapa-sapa? Maksude sinau terus. Oh ngono. Sukses. Berarti ngajenge Mas niku garwane. Nggih. Oh nggih. Anu Mbak diopeni sak enteke nggih. Wow, Iki putrane buke. Oh, putra. Piye to iki? Iki putrane buke. Lah iki garwane. Ya Allah. Garwane sing putih niku. Lah Sing masih gendut sing lho. iki entuk hadiah. Lah sing iki ora kesamber musibah. Kok musibah wong kabeh iki wis dadi jodone lho ya. Ya ora apa-apa. Iki ibu-ibu catering sedaya nggih. Ya apa? Kok ora ono kok biasa kabeh ngono lho. Alah. Padune ya golek rawon kok. Aku ya aku ngene iki wegah nak ning isor. Lah kok iso, Pak? Iki awor niki sapa iki Bu sapa iki aku. Bu Eni. Loh, sinten? Bu. Oh, alah mbok malah raiku tidur. Alah. Bu sinten kok? Wong ajmane sinten? Mboten senes malah raiku tidur. Lho. Nyonya Nyonya. Gayuh nggih. Nyonya. Sopo to? Alah. Ya. Lah iya le Bu wong mantuku melok ya aku biasa isin lapo nggo bayar bang mekar iso. Nah, to. Ya. Sok wayahe bayar. Iki anu disawang kok ngisor le. Ya. Wis tak melok-melok kene wae aku. Kowe kok buah ora lho, Pak, kok manggon kono Lah iki. iya. Lho wis tak cemplungno kotak. Sing kok cemplungne apa mau tisuno kok? tisu lambemu. Putih-putih bar kok. Wedi ngono kok. Sapa jenenge? Julang. Oh. Isine 15. Lah ora usah disebutne. Ora usah ya sebut ae dilebokne wis gampang ngono kae. 15 yuto. Kuwi yo dhuwit kabeh. Lho sesuk berase karo gulane tiba aku Alah. Jebule ra ya ngono. Genteni nang ngono kuwi. Terus kene. Mangga. Aku isin tak kok ngisor jebule raiku elik dhewe. Ya ora justru sing pol bagus ki ya jenengan kok. Mak ngene kok nek ngutang ganteng dhewe awur kancane elek. Ya Allah Gusti, kuping gajah ndi kuping gajah? Alah, Setelah kok panganan terus. ora bodoh kok golek kuping gajah giring Seneng lho. aku kuwi kok. Bacotke yo no, aku tak wundu sik.
Sidik wae le. Ora. Ayo sidik. Jajali, sidik tok. Jajal ngene, tak warai yo. Allahumma barik lan. Iki apa? Warah-warah ra cetha. Sajane Kan kok iso melaku. nerokne kok malah Roh nape mak. Oh, syukur kualat yo, kualat. Kualat yo. Ayo. Rao. Ayo le. ora. Timun sigarane yo. Ayo sithik. Yo. Sithik. Ora murut wong. Sapira, Deng. Ora Sakmene. areng orang. Aku malah kudu andan lho, Pak. Kok malah kudu adan lho yo. Nyawang Pak Jolang kok kudu andan to. Kudu ngandane Pak Jolang to. Aja, wis urip kok diadani. Padahal deknane masih ki andan kleru lho. Kleru piye? Piye? Tak rungone hayyala Allahu Akbar. Ngono kuwi ora mathuk lho, Mas. Ora oleh. Iki ya termasuk kanca seni. Betul. Ini anakku lanang iki ya kanca seni. Leres. Iki kagungane Wahyu Budaya. Nah, Iki teruske Ayahanda Kotri. Oh nggih. Iki nek ning rol, wah gantenge ra karon lakone Damar Wulan. Iki sing dadi godone. Lho. Bodho samono ya ora kelar dikat kok kabotan. Taktuk ngono we lah iki kena kadung peyo sembarang peran iki teyang nek lemulah iki. Iki terakhir dadi ula apa dadi apa kae, Cuk? Terakhir ya. Kok ula ya. Peran ya sing apik to. Wahyu Budaya. Nah leres. Wahyu Budaya, Wana Budaya, iki Trisil sesuk gawe neh Apa? Angkrut Budaya. Bangkrut budaya kowe. Trisil gawe ketoprak ping 3 gentah-genti jenenge. tak ganti terus gak terlalu cocok kok, Pak. Lah kok ngono? Lah pertama kali Mendo Budaya. Terus Sukonedo Budaya dadi toprake badhokane tok. Panganane tok. Matur suwun nggih Mbak Yu. Sembah nuwun. Anu jenengan pun tok ping pinten lah Mbak Yu. Ajeng golek. Kok isih bahas mekar ae kok. Aku yo gumun bojoku yo meneng-meneng duwe. Loh, masa ada, Pak? Iya. Lah bojone kono ki maune sekolah ora pinter saiki dadi apal Pancasila ya mergo mek mekar kuwi kok. Terus kudu ngelumpuk, saya berjanji. Kowe apalah bar keke kowe tau melok dadi mantri Mekar to? Kok ngono? Bojoku ya mek kok. Walah yo. Bojoku ki karo Pak Jolang padha meke. Saya berjanji akan membayar tepat pada waktunya. Apabila anggota tidak bayar, yang lain harus nalangi. Nah, jadi to. Lah, wong ki mergawe kok malah do pamer utangan mekar iki nyapa to. Iya piye? Iki jebule ya nek ketoke kementhos bojone bar golek. Ya, wingi dienggo lahiran ya guling mekar kok. Asamu lairno kok meno bang mekar. Lah iya. Lahiran ya pekno dukun bayi. Maksudnya sing dienggo mbayari dukun bayine ya mekar. Masa lahiran dikai dhuwit ngene metu dhewe ayo. Ayo. Ora kok. Dibales bae. Ada nih. Monggo Mbak Sani. Kepati Hamar Suti
Pak Jolang, Nggih. iki kameramen iki dipapakno sik to. Kita ajeng goleki wajahe jenengan kok angel. Piye Mas? Kene kepengin Kowe ngerti. ngene Pak Jolang raine untu tok ngono. Anu le. Wis tak omongi to, kowe nek Piye? kepengin ro raiku poso 40 dina. Iya. Dadi Ah, suwe men. raiku kok ketok. Poso kok iso kaya 40 dina iki. 40 dina. Kaya ape mosoni ngeti demit ae lho. Tak 40 dina. Nduk rondok rene sebelah kene jebule sing mirsani ya iki. Oh, nggih, Jemi ibu-ibu. lujeng dalu ibu-ibu sedaya nggih. Hati-hati mengko nek dicokot anu ngene iki lho. Ora. Sing mari mblidohno. Anu ku jenenge kala jengking. Kalau sing oh Tapi tuh. nek ora jengking ya ora kon. Oh, ngono. Ora dadi kala ya. Nah, Sugeng dalu Mbak Putri. Iki manajer besar ing awak. Oh iya iya. Semuanya tidak boleh berbunyi. Sugeng dalu. Dalu. Nggih. Sugeng dalu. Aja Dalu. Mbak Putri ngawur iku sing bayari awakmu ya Bu. Sing apik. Sugeng dalu. Nek urung pinarak aja do muni. Sik. Oh kira anak urung pinara kok urung pinara. Lu pinarak ya apa nek malah ulak-ulak mie. Lah nek ngenteni kae njungo ya awak dhewe ra negel. MC bosok wong ngene kok manut iki. Lah piye wong kene karo pake ya kudune Lah, iya. manut. Buktine bocah ki ya sing manut sing pinter. Sing mituhu. Heeh, ning sing dinut ora bener ki lho ya. Doa terbaik untuk bagusnya Andrian Lutfi Siap, Jafair. nggih. Jafair. Jafair. Dia sing soleh. Amin. Tindak tandak lan tanduke. Amin. Pak, iki sunatno lagi pirang dina to iki to? Sunate ora iki wis karek anu wis mari kok, Cung. Wis mari. Sunate nganggo laser. Oh, nganggo laser. Del. Oh, Di laser. Di laser. Di laser Lu iso kepen pedhot. roh to? Ayo tak tahu ya carane. Di laser iki. Di laser carane cekeli ya, cekeli dadi. Lah. Kok cekeli ki ora usah. Ya sing dicekeli wonge. Ngono. Maksudnya kula ngeten lho, Pak. Sunat lagi pirang dina entuk Joko kok saiki kok wis dadi gowedi. Iku foto. Lho, ora iki to wonge. Ngawur sing Bocahe mboten sini iki. bocah yo iki. Lho, lah kene iki to berarti. Iso. Lah iya kok jenengan Bayu. gowedi ya, Pak ya. Koyoku Karo kowe lho gedhe ngono. Iku ki sepanduk ya, Cung, kok. ditelaske oh iya bersama audio sound system hiper. Kok Eh. hiper. Arya. Arya iki lho. Iku ki huper kok hiper. Hiper ki tukang kendang kae. Ya seneng aku grup iki ketoke goblok-goblok ngono. Wong asline sing mari laris tanggapan yo goblok kabeh ning kene. Maksudnya goblok nih tenanan nek nyambut gawe mulane awake dhewe ki sinau apa to ling ilmu iku angele yen durung ketemu. Lah mulai rene ya goblok-goblok. Ya lan nek capiter ya nek do bobok. Ya kumandang seswarane bali kula tresno satya pindho au Tiane ngelako. Tegane Kambel Ijo. Kambel Ijo. Jane sing wis duwe bojo. Iki mumpung lagi khitan, saiki khitan iki aja mikir bojo dhisik. Iya. Mergo mikire sinau dan sinau Sinau. sukses baru memikirkan untuk jenjang ke pernikahan. Nah, anjir. Saiki kewajibane wong nek wis sunat iku duweni kewajiban fardhu ain, ora oleh diwakilke. Fardu apa? Kowe kok gak Fardhu tahu? ain. Fardhu ain. Sik oh ya. Fardu ain ki apa? Wajib ora kena diwakilke contone salat. Salat iki ora kena mbok titipno. Oh. Ngoten, nak bojo nggih ngoten. Heh? Bojo dititipne nggih mboten. Wah, bojo mbok titipno mulai ya rusak.
nek nganggo sembarangan parkire mesti ora karu-karuan. Oh parkir Merot kabeh ngoten. Ya kaya nggone bolo kuwe. Mulai dadi ngene. Mergo sikile gringgi. Ya gringgingan ya kleru parkir emang. Aman